75 Mas, iki. 75. 7,5 juta oleh telung barang full isi rumah. Barang pertamane iki lho Pak sedherek. Iki. Barang pertamane kursi sudut. Nah, iki bahane full kayu jati ya toh senderane kandel iki. Ha iki. Senderane kandel pilihan motif iki akeh. Mengko pengen iki oleh pengen motif-motif liyane ya akeh. Pilihane akeh iki. Kursi sudut. Barang pertamane, barang pelurune nah iki saya. Tak dudahi iki komplit isi omah kok. Iki barang pelurune meja makan kursi 6. Nah, mewah. Padha bahane full kayu jati ya toh ya kandel-kandel kayak ngene iki jaminan awet. Serat-serat kayu jatine ya ketok iki. Wonten banget iki. Nah iki. Kursine 6, iki sing barang lorone. Nah, barang ketelune, nah iki dienggo kebutuhan kamar gitu lho. Lho, iki bed lop. Lho, kuwate pol iki. Nah, iki barang ketelune spring bed ukuran 160 kali 200 mereknya bed lop ini. Bergaransi ya toh iki garansine. Wis kuat ki pilihane model-model sandalane ya akeh nggo pilihane kok tak sepile nang WA iki. Telung barang regane ngur 7,5 juta wis murah pol wis ditekani ke omah ya. Engko gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah. Jadi nek omahmu Jawa Timur Jawa Tengah, arep pucuk arep tengah tetep tak terne teko omah gratis ongkir. Bayare kok ya aja kuwatir, bayare COD. Dadi ku barang teko lah gek dibayar. Jadi tanpa DP, tanpa uang muka, full pembayaran saat barang datang. Untuk cara pemesanan ya menak ae. Iki kok screenshot ae. Nah, kok screenshot nang TikTok. Engko cek nang bio profil enek link WA-ne, engko klik ae, engko enek nomere karo logo WA, engko pilih ae. Engko nek mbok pijet logo WA-ne ya langsung mlebu, mbok tulis nomere ya iso. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jolali gratis ongkir wis langsung ae.